Bathara Brahma, yektine jeneng kita mestine wis uninga lamun Tori Palungguhan iki Kahyangan Suralaya. Nedenge ketaman Prahara utawa nedeng ketaman goro-goro ingkang kagiri-giri nganti poyang payingan solaing para Hapsara lan Hapsari. Bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep disaring kongsi lembut. Timbule prahara iki merga keluputane makhluk becik menungsa munggahe para dewa ingkang wani cumantaka nrajang pepakem utawa waler ingkang sinebut judu tali wangsa. Judu tegese pepacangane priya klawan wanita, tali tegese pangiket, wangsa tegese golongan, mongko wis cetha pratela lamun to Hapsara mono judune Hapsari. Satriya klawan putri, Bambang klawan Endang, Raseksa klawan Raseksi. Ya merga bebrayane menungsa klawan widodari, yektine iki ingkang dadi wiji utawa dadi sumbere prahara ingkang nimbrung kahyangan. Ora ana liya kejaba anggone bebojoan. Bathari Dresanala klawan panengah Pandhawa ing Madukara Si Arjuna iki ingkang dadi bibit kawite ruhara ingkang nimbrung ana ing Suralaya. Aduh. Rama Pukulun kalilan matur sisip nyuwun samudra pangaksami. Menawi glejah lelampahan ingkang sampun kawuri nalika kahyangan menika dipun serang dening Prabu Nagatatsaka. Satemah para dewa mboten wonten ingkang mangga puliya, satemah dewa Nyraya wujudipun jago nenggih pun Arjuna. Saksampunipun Arjuna kelampahan nyirnakaken Prabu Nagatatsaka awit saking agenging lelabuhan lajeng paduka palakramaken kaliyan anak kula pun Dresanala satemah bebrayan ngantos Sri Palungguhan samangke. Mongko dinten menika anggenipun emah-emah nenggihipun Janaka kaliyan Dresanala sampun pikantuk sih nugraning Gusti. Anak kula Dresanala sampun ngrebini sampun bobot andungkap sapta candra utawi 7 sasi. Menapa kinten-kinten anak kula kekalih menika nggadahi dosa sarta kalepatan Bukulun. Iya. Yektine pancen ulun biyen uga ndodho marang kleru. Mula lamun ta dewa wis ngrumangsani kelawan lupute prayogane enggal dandani pakarti supaya prahara iki ora saya ngombro-ombro. Mula kang mangkono Brama ora ana dalan ingkang kudu tinempuh kanggo srana sireping gara-gara iki kejaba bebrayane Arjuna klawan Dresanala kudu dipegatake. Kunjing langit kelap-kelap katon ler gencanging alis risang maweh kandrung sabarang kadulukir moyak mayik. Aduh. Rama Pukulun jimbat sesembahan kula. Menawi kula saged nampi nanging mangke kados pundi kawontenanipun Arjuna kaliyan Dresanala menawi nedeng-nedengipun pepasihan kok malah badhe dipun pisahaken. Menika mujudaken lelampahan ingkang boten enteng Bukulun. Mula kang mangkono kala mangsane dewa kuwi kepengkok lelakon loro sing padha abote. Ya kuwi antarane katresnan klawan kewajiban.
lan jeneng kita kudu bisa milah sarta milih ngendi kudu nindakake kewajiban neng ngendi kudu ngempakake katresnan. Monggo Kang Kusrana sireping ruhara iki ora ana dalan kang tinempuh kejaba. Jeneng kita ngurbanake bebrayane putra kita ya kuwi Sidresanala klawan Arjuna. Ewa semono para dewa ora bakal kejem sakwise mengko Arjuna wis pegatan klawan Dresanala bakale ana priya sing saguh ngayomi Dresanala lan uga putra kang kinandhet. Ora ana liya kejaba putra ulun ya kuwi Prabu Dewasraning Tunggul Malaya Brama. Waduh, apa menapa mboten wonten cara sanes kangge srana anyirep dumateng prahara kejawi ngurbanaken katresnanipun anak kula. Kula sagah minangka wakilipun menawi kedah nampi pidana, kedah nampi bebendu watonipun anak kula kekalih menika mboten dipun pegataken. Bathara Brahma. Iki wis dadi kaputusane Sang Hyang Jagat Pratingkah. Lamun to jeneng kita ora gelem nampa kanyatan iki ora gelem megatake katresnane putramu. Tegese jeneng kita mung mikolehake diri pribadi lan keluarga, nyiwakake marang kebutuhane bebrayan agung. Kowe kepengin ngrasake mulya wibawa sak keluargamu ning kowe tega mentala nyawang rusake kahyangan ngono apa piye? Marorek manguswamya ngambrangeng kadi karunaning kaswase ning marga memalat kong riseng konto Mastrat mojo leng-leng lalu hangulati Surya mangrang sang waya waladala kawula nun sewadi pramesti nadyanto ingkang ngraka ing sudha pangudal-udal mboten kajawil. Kepeksa kula sumalana matur nilar ing tata krami. Nun inggih kados pundi Kakang Gunarsi Narada. Nuwun sewu Adi. Kula kok rumaos bab ingkang paduka putusaken menika cetha lamun to ganjel lan ganjil. Ing atasipun bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresanala menika atut runtut reruntungan tur nedeng-nedengipun pepasihan. Ingkang loro-loro nikala wau sampun pikantuk wujudipun nugraning Gusti ingkang awujud katresnan sejati.
Parandene kok badhe dipun pisahaken, badhe dipun pegataken. Menika bab ingkang boten tinemu nalar. Kula saged anggerba, kula saged anyakra bawa. Menika semenipun wonten sanggit rungsit reka daya sandi upaya ingkang mangtindakaken supados ingkang putra pun Dewasrani kalampahan malakrama dumateng Bathari Dresanala. Borong anggenipun mastani Kakang Narada. Jernyatanipun banger bacin abang ijo butek bening ing mapan wonten ing kahyangan menika wonten purba Wasesa Ulun. Ning kula dados kamutua menika kewajiban kula ngemutaken dumateng paduka menawi klentu. Ngibaratipun nuwun sewu, kreta jaran sak kusire. Paduka menika kusiripun, kula menika kreta lan jaranipun. Inggih kedahipun menawi jengandika dados kreta lan jaran. Kedahipun manut kalian kusiripun. Menawi jaran kewan manut gandeng kula menika dewa nggih meksa mikir langkung rumiyin. Yen karo kusire didak dalan mambah ning dalan sing lempeng lan alus mesti kula badhe nderekne yen nganti cemplungne teng jurang kula mboten purun Yayi. Kakang Narada punapi kula kalian paduka menika ngibaratipun keris kalian rangkanipun. Leres paduka kerisipun kula rangkanipun. Kenging menapa menika wonten keris ing badhe mlebet wonten ing rangka kok rangkanipun boten purun. Merga kerise bengkong. Keris niku yen bengkong dilebokke teng rangka, rangkane ingkang badhe kesakitan ya. Mila kula mboten saged nampi. Menawi Kakang Narada mboten kepareng dhahar atur kula. Manglereng kemawon saking golongane para dewa. Lah iki sing tak anteni. Alah, berkenjang Pak Pong Warudaya. Mesti ngoten niku. Anggere rembakan, anggere bantah. Entek-entekane mung panguwasa kinarya gada. Mesti bakal ngancam ngincim arep nglereni karo kancane. Nggih, matur nuwun. Dilereni nggih mboten napa-napa nyatane tanggal selawi batal mawon njenengan. Niki ngaso kula tak tumut sinten-sinten mboten masalah. Campur sari nggih mangkat yen ngeten niki kula. Ning nuwun sewu, saderengipun kula nilaraken Kahyangan Suralaya, kula tak matur sekedhik kemawon. Bilih teng jagat teng Suralaya menika wonten hukum ingkang cacahipun 4. Ingkang sepisan menika hukum kodrat, angka 2 hukum adat, angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya, dene ingkang angka 4 menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum kodrat menika saged dipun wiradati. Contonipun, metu saka omah jam 12 awan, mongko srengenge ngentang-entang panase. Wong metu saka omah mesti sumuk, mesti kepanasen. Ning waton gelem nganggo payung, nganggo caping ora bakal kepanasen. Menika tandha lamun to hukum kodrat saged dipun wiradati. Angka 2 nenggih hukum adat. Upaminipun wonten salah satunggiling desa ngawontenaken bersih dusun utawi sedekah bumi, adatipun mesti mujuti ingkung kebo kinarya sesaji. Ning gandeng regan menika saya larang, pajeke saya dhuwur, mila para warga kala wau mboten saged tumbas kebo. Ning menika saged dipun sranani ora kudu ingkung kebo tenan, ning tuntut gedang menika disikili papat saka pring, diweni sungu saka pring. Niku wis muni kebo, danyange ya wis ora protes. Wonten malih budaya wonten ing desa, kowe kena ngrabi wanita desa kene, ning syarate kudu bisa menehi srasran emas sing gedene sak gentong. Niku mboten kudu emas gedene sak gentong, ning emas 3 gram diwadahi gentong, niku ya wis jenenge emas sak gentong. Sing wedok bar niku ya calone mesti gelem lumah niku mangke. Niku ning ingkang angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya niku saya gampang dipun wiradati, saya gampang dipun sranani. Saya hukum Kahyangan Suralaya menika hukume hukum lading. Lading niku yen munggah kethul, yen mudhun niku landhep. Mula nadyan mapan ana ing dhuwur duwe keluputan wani grogoti nyolong bondo negara.
Ning gandeng mapane ana dhuwur sugih dhuwit duwe pangkat pinter omong mboten badhe kejamah dening hukum. Ning lading niku yen mudhun landhep tegese hukum mung nggih nyiksa karo rasane wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik dimari ublek lingguhe dingklik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik. Ning ingkang pungkasan yayi, hukum karma utawi hukum dharma menika hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, ndandake bakal ngenggo. Menawi wonten karma ingkang tumama tunggak waru narada ra melu-melu. Paduka menika tetungguling para dewa. Mila kedah kagungan kawibawan ingkang agung kudu diwedeni karo para dewa. Ing atasipun wonten dewa kempong pira jambul wanen, nenggipun Bathara Narada parandene dienggo kemawon diopeni kemawon. Kaya mboten wonten dewa sing enom-enom, dewa sing cakrak-cakrak, dewa sing gagah-gagah. Wong dewa pikun kemawon diopeni lho. Ingkang rinten lho dalu tansah nyenyungah dumateng penggalih paduka pukulun. Kula kandhang kula rumaja menawi Narada kedah dipun lereni saking golonganing para dewa. Menika mboten patut, mboten trep wong dewa cebol. Parandene ngendel-ngendelke ucape kaya bisa njara langit kados mekaten. Merga ana paribasan. Cangkemmu omong apa? Apa rumangsamu aku wis teka Bangjo guyangan apa piye? Kowe ngelokke aku lamun aku dewa kempong pirot, dewa cebol, apa raimu ki bejaji napa piye? Apa rumangsane ki ayu-ayune widodari? Kowe ngilu kowe? Ngilu kowe sawangen raimu ki gilani kaya ngono. Parandene ngenyek karo Narada sak geleme dhewe. Ora ngilu karo gitoke. Wah. Yapure kaya begenggek ngendel-ngendelke. Kula dipun lokaken nista kados mekaten parandene kok paduka namung kendelan kemawon mboten bilani dumateng kula pun durga menika kados pundi ta pukulun. Nyatane kowe nglakoni ngono apa ora durga? Tobat. Nggih pukulun. Ya wis. Kenyatanipun ngibarati panganan mboten kula dol dhateng sinten-sinten namung mligi dumateng paduka sang adi pukulun. Ya wis dilakoni wae kanthi ikhlas. Sing baku ripalungguhan iki ora ana kang njlimpeti. Kakang Narada wis sumisih. Tegese ora ana klilik mungguing netra anggene nata supaya putramu Dewa Serani bisa malakrama kelawan Dresanala. Inggih pukulun. Leng-lenging driya mangu-mangu. Mangun kong kandhan rimang. Lerlena tanpa kanin Dresanala Penting langit klap-klap katon lerke tanging alen sabarang katulu
Sutyastuti Om lir sapada kemiling kang lati kula nuwun sewu Kanjeng Rama pukulun kula ingkang putra pun Dresanala ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk sandhep padha paduka Rama pukulun Om Ilahi ngawit namastu namasidhan sekaring bawana langgeng iya Dresanala ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestulun bae ditampani. Kawula ninggih Purawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Semanten ugi kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Rama pukulun. Iya Permadi Arjuna ndak tampa pangestune pun Rama wae maragake tampanana. Kawula ninggih Purawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Rama pukulun kagiat sotaning manah kula paduka rawuh wonten ing Taman Sari. Harga dahana mriki. Menawi wonten bab ingkang badhe kadhawuhaken kalilan ingkang putra ngangklungaken jangga nilingaken karna Rama pukulun. Om kula putraning sun sira iku wis wanci sira iku wis wanci pisah lan jeneng ing wang ong
Jiwa kulineng arti cek sironeng praja Switeng Narpati mongko wekas sing wangi jiwa pekat teteki Sadurungipun Rama mundhut pangaksama dening ganggu kamardikanmu ingkang nembe karonsih ana sajroning Taman Sari Arga Dahana kene. Yektine ya saka gedhene pangeman lan uga rasa tresnane wong tuwa marang putra. Yektine pun Rama mung kepengin lan kumacelu ngerti nganti ripalungguhan iki kepiye kabare anggenmu bebrayan. Dresanala nganti ripalungguhan iki apa isih ngrembaka lan krembuyung katresnanmu marang garwamu Raden Arjuna. Muni inggih Rama Pukulun. Lumahing jagat kurping langit boten wonten priya ingkang ngrengga saklebeting sanubari. Kejawi namung Raden Arjuna. Kula sumpah kula sampun prasetya ngantos kukuting jaman mboten namung mapan wonten kahyuangan nanging ngantos kelanggengan kula badhe umiring dumateng Pangeran Janaka. Syukur bagi sewiyen pancen kaya mangkono Arjuna. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Apa isih ngrembaka gedhene katresnanmu marang Dresanala? Aduh, Rama Pukulun. Menawi kirang pitados kalian kasetyaning manah kula monggo kula aturi bengkah dada kula. Mendhet jantung kula ingkang ngrengga saklebeting jejantung inggih namung mustikaning nala. Mutiaraning gesang kula nenggihipun Yayi Bathari Dresanala. Arjuna wonten dawuh. Jeneng sira kuwi ditandur ana ing alam padang dening Gusti ingkang nyipta jagat pinaringan wujute jejiban dadi apa muni inggih awon tanpa rupi kula kadhapuk mongko dados satriya. Satriya kuwi kewajibane piye? Satriya menika tumindak lan makarti memayu hayuning jagat kanthi sepi pamrih rame ing gawe nyiwakaken dumateng kabetanipun pribadi lan keluarga nengenaken dumateng kabetanipun bebrayan agung. Apa ucapmu iki kena tak gondeli? Saged. Merga piye? Karana satriya menika hambekipun kedah bawa leksana. Lah iki sing tak enteni. Mulat mara Sang Arjuna Desmunira kamanungsan sawangya gendre manis liringe dikamantian Arjuna wonten dawuh Rama yen pancen manut kandhamu sing jenenge satriya iki kudu ngiwakake keperluane pribadi lan keluarga nengenake kebutuhane bebrayan agung ning ya gene
Wis pirang-pirang sasi jeneng sira katrem jenjem mapan ana kahyangan arga dauna. Rina wengi mung tansah sumanding kelawan garwamu ya kuwi Dresanala. Mongko wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to jeneng kita kuwi satriya madukara ing negara Ngamarta sing duwe kewajiban rumeksa marang hayune para kawula sak negara. Yen kowe ripalungguhan iki mung jenjem mapan ana kahyangan sumanding karo bojo, ngrasake nikmatmu pangat sing kaya ngene, banjur babar pisan ora kumlawe tangan manggen ngayomi sagung para kawilodasih. Kira-kira yen patrakmu ndok tutuk-tutukne kaya ngono apa ora tetel sing dadi jiwa kasatriyanmu? Pangeran. Oh. Nyat langening kalang yuwana klara pandamun saratinon lir kekunang surem soroti tanpa adyang Kanjeng Rama pukulun mestinipun paduka pirsa bilih ripalungguhan samangke kula nedeng bobot pitung candra. Menawi ngantos anak kula mbenjang lair tanpa tinenggan dening ramanipun tartamtu badhe ajur mumur ing dados manah kula pukulun. Dresanala ki tak kandhani. Dina iki kahyangan gunjang, kahyangan geger. Bareng tinaliti manut dawuh pangandikane pukulun Sanghyang Girinata merga disebabake bebrayane menungsa kelawan widodari Arjuna kelawan Dresanala. Mula kanggo srana nyirep dahuru ingkang nglimputi ana kahyangan. Ora ana dalan sing kudu tinempuh. Katresnanmu kelawan Janaka kudu dipisahake, kowe kudu pegatan. Oh. Oh. Sirine sarati barang kaya sinambring gledhek jantunge sang Bathari Dresanala. Pangandikane ingkang Rama Bathara Brama ngrujit dumateng penggalih. Gedhening katresnan aboting kasedyan yekti tan bisa pinisahake. Parandene samangke gagar wigaram biar buyar. Merga kagiles dening wengi sing kahanan. Mangkono sang ayu amung ngalumprut datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune. Kembeng-kembeng kang netra nadyanto magep-magep megap-megap. Awijil kang dadi ature. Oh. Kanjeng Rama pukulun. Tetela kejem sarta wengis. Lampan ingkang kedah kula sandhang. Nadyan kados pundi kemawon
paribasan donya menika kiamat. Katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna mboten badhe wonten gutipun. Sampun dados sumpahing manah menawi ngantos kula pisah kaliyan Pangeran Permadi langkung prayogi kula lampus diri. Nanging samangke woh kaya raos sing manah kula menawi kula pejah tartamtu anak ingkang wonten ing weteng kula ugi badhe tumut mati. Kula nyuwun kawicaksanan Kanjeng Rama. Dresana yektine tanpa beda kelawan jeneng kita rasaku ya abot. Ning ngendi wae sing jenenge wong tuwa kuwi mesti kepengin ngerti karo anak putune mulya wibawa uripe tentrem. Ning sepira ta kekuatane wong tuamu si Brama iki. Mula kowe sing pinter gawe mareming rasa merga yen kowe gelem kurban tumrap lelakon iki dadi srana tentreme Kahyangan Suralaya. Lan kowe aja kuwatir, kowe aja sumelang rasamu. Saklungane bojomu Arjuna bakal ana piyayi sing saguh ngayomi lan ngopeni kelawan anakmu. Tur panjenengane dudu wong saudon saurupan Narendra Agung saka Tunggul Malaya, putrane Rama Pukulun Giripati, ya kuwi Prabu Dewasrani sing bakal malakrama sliramu. Mboten. Kula mboten saged nampi. Oh. Nala. Tresana lho. Manuta ya, Nduk. Mboten. Banget. Tresana lho. Nduk, mandeka. Majar kapiyandhem anengge Sang Bathari Dresanala dupi midhanget dumateng pangandikanipun ingkang Rama nedya den palakramaken kaliyan priya ingkang babar pisan datan den tresnani. Mangkono sang ayu njrit sundul langit njula kaya nabrak akasa. Pambengoke kaya bisa nyigar-nyigara langit. Ingkang mangkono kaya nglak wanci nggege mangsa hebah jabang baying kandutan. Sang ayu Bathari Dresanala wat sepisan brol punang riwe kaya dineres. Miyak langse gumbala giri. Miyak tegese mbukak, langse tegese slambu, giri tegese gunung. Laire jabang bayi saka gunung sing ana brengose. Cenger jabang bayi miyos kakung kaya masinangkling. Kowe malah babaran. Kowe malah nglarake Dresanala. Anakmu lanang ganteng gedhe pangaribawane kaya ngene.
manganjur lakune angin guragrane ngarga gura gurnita reh kagiri kiri Bathara Brahma wonten dawuh Sang Bathari Permuni sing ndak gendong kuwi sapa? nun inggih menika putu kula Atur wuninga bilih Dresanala sampun babaran sampun lairan mijil jalu. Lah Ripalungguhan iki Dresanala mapan ana ngendi? Nembe semaput mapan wonten ing Patenggan Dewasrani wonten dawuh. Mumpung Ripalungguhan iki Dresanala ora eling Purwodasina, gendongen bobongen gon mulih ning Tunggul Malaya. Laken dawuh. Kula mboten kawratan menawi anak kula kaboyong wonten ing Tunggul Malaya. Ning lajeng putu kula menika kados pundi menika taksih bayabang yang betaken katresnanipun ibu. Kowe aja wasumelang kang dadi rasamu. Tetep bakal ndak cedhakake kelawan mboke. Mula kang mangkono bayi kuwi gon rene tak gendonge mengko men diglomentah karo Dewasrani kelawan Dresanala. Mula endi tak jaluk putumu kene, Brama? monggo Bathari Alukon lagu ning lekas lukita lino sing kidung. Yen gedhe yen dewasa tanurunga jabang bayi iki mung bakal ngrigon-ngrigoni. Ya kuwi anakku Dewasrani anggene pepasihan kelawan Dresanala. Aku ngopeni jabang bayi iki padha karo ngingu wujuding gogor. Yen gedhe bakal mangan karo aku dhewe. Mula kang mangkono sing gedhe pangapuramu jabang bayi. Swargamu mapan ning Kawah Candra di muka jabang bayi.
pengakuane para dewa lan widodari kahyangan. Ran duwe rasa pangrasa ing ngatasi Jabang Bayi Abang sing tanpa dosa karo Durga dicemplungke ana madyaning Candra Dimuka. Tujune kok konangan karo kami tuaning dewa. Kami tuwa iki pancen rekoso gaweane Rena-rena gaweane abot dikongkon karo lurah ning bengkoke ning padolan terus iki kami tuwa. Muga-muga isih jinangkung dening Hyang Agung. Coba golekane tak entase Jabang Bayi mau. Aku iki apa? Aku iki sapa lan aku kudu kepiye? Walah dalah. Bola-bali putrane satriya pepethingan. Dicemplungake ana madyaning kawah Candra Dimuka sing kondange panase kegila-gila, ora mati parandene malah saya sekti, ora sirna parandene malah dadi dewasa. Uluk jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi menungsa cinipta dening Gusti ingkang akarya jagat lantarane ya kuwi bapa kelawan biyung. Bapa ingkang ngukir jiwa raga, biyung ingkang dadi lantaraning dumadi. Dene jejiban utawa kewajiban kita ana ing Marcapada ya kuwi sepisan manembah kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Angka 2 sungkem kelawan Rama ibumu, angka 3 bekti kelawan gurumu. Dene sak banjure kudu melu rumeksa rahayu lan tentreme jagat saisine. Oh ngono. Ya. Lah banjur jenengku sapa? Ilange jenang dadiya jeneng. Gandeng jeneng kita mau digodhog ana wisa-wisaning geni ing Candra Dimuka. Muga mandi sing dadi ucapku, jeneng kita ndak paringi senjata nama utawa tak paringi jeneng
Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni. Ya. Ora kok tambahi apa sing rada dawa. Tak tambahi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga mandi sabdaku besok lamun to kowe sunat utawa supit, muga-muga ditanggapake dalang sing gandengke sak donya, baguse sak donya tanpa ana cacate, ya. Oh, ngono. Ya. Lah kowe iki sapa kek? Ing atase ana menungsa tek dapure kaya ceret. Ulun iki dewa. Ulun iki dewa pati ing para dewa mbiyen. Dene bebise ulun Sanghyang Narada ya Resi Kaneka Putra. Oh, Sanghyang Narada. Ya, pernahe aku mbahmu ngono. Oh iya. Gandeng panjenengamu paring dawuh lamun to aku duwe kewajiban bekti marang Rama lan Ibu. Ripalungguhan iki mara gage jlentrehna tuduhna bapakku ki sapa, mbokku ki sapa. Yen jeneng kita pengen ngerti pakmu sapa, mbokmu sapa, kowe madhep mrana. Madhep rene. Ya. Terus sawangen kae. Ana dewa papat sing ngedhep meja cendhek. Dewa papat ngedhep meja cendhek kae lagi ngopo? Kae lagi domino. Dewa ki nggone kawaskitan, mula kae temonana takonana, pakmu jenenge sapa? Yen nganti ora ngerti, hantemono raine. Ngantem iki piye, Kak? Ngantem ki tangane dikepelke ngene iki, banjur disampluke nggen bathuk dies ngono. Ning sak banter-bantere, sak seru-serune. Banter. Oh, ngene. Ya ning kono aja ning dewa, ngawur ora. Karo mbahe nek celandakan kaya mangkono. Gage. Nuwun pangestu ya kek. Ya, aja kuwatir. Wis to, percaya wae. Wong becik bakal ketitik sing ala bakal ketara. Sapa sing mbibiti ala nadyanto dewa, wahyune bakal sirna. Matur nuwun pangestu. Ya. Mring mangsut mari mengkalku putine kang den bawani.
tumbar lindo ketara bumi gonjing kumaluduk kuntur katuk wayah dudu wayahe ana bocah wingi sore sing wani kluyuran ana Kahyangan Suralaya mara gage sajarwa jenengmu sapa takon marang aku jenengku Bambang Wisanggeni Bambang Wisanggeni yo dasar para nyata kowe dewa sapa Jawata saka Kahyangan Kaendran iki Bathara Indra ya Bathara Surapati Bathara sapa Bathara Indra yen Bathara Indra ladana kasina ning endi iki bocah nek takon rena-rena kaya ngene karepe piye iki dewa Kahyangan ora ngawur-awuran kaya karepmu ngono kuwi kowe ngopo wayah dudu wayahe kluyuran ning Kahyangan aku goleki pakku bapakmu jenenge sapa mula aku arep takon karo kowe jare dewa ki pinter jare dewa ki waskita weruh sadurunge winarah mula aku mara gage kandhanana pakku jenenge sapa tak bekti karo panjenengane ing atase kowe wae ora ngerti pakmu jenenge sapa apa neh para dewa lah ning Kahyangan kene gaweamu apa ora mingkem lambe tak ilangi nyawang ayo buktekke sapa sing glundung ndase ora dawa umurmu No. Wah. Hey. Wah. Wait. Hold on. Loh, kan? Loh, yo. Loh, ah. Loh, hey. Loh. Oh. Oh. Loh. Ah. Wait. Wait. Loh. Ah. Oh. Wah. Loh. Ayo. Endi dewa liyane?
Sapa iki? Bambang Wisanggeni. Dewa cilik sapa iki? Sarike para dewa Bathara penyarian. Sing ndok karepake apa gawe gendra, gawe geger ana Kahyangan. Aku goleki pakku. Pakmu jenenge sapa? Kowe dewa goblok kowe. Jare dewa ki Waskita. Lungguh ning dampar kadewan makili kabeh para kawula ning ora tau mikir kawulamu. Kapan lemu mikir kawulamu? Anane mung ngrekasake karo wong cilik. Kowe meneh beras kena dipangan 5 dina, nek lemu ngapusi 5 taun. Wah. Wah. Oh. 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 Wah. Loh. Iki tek enek dewa sing raine kaya kenthongan. Dapure rambejaji babar pisan. Sopo iki? Mesti kowe sing jenenge Trilocana. Duk. Kemeruh kowe senengamu. Iki Bathara Temboro. Oh, Bathara Temboro sing rada dawa, Temboro. Oh, Temboro. Ya. Kowe dewa, ya genah dewa, genah bis kapan sepaton kaya ngene. Apa lek bis kapan mesti dewa nggen kuwi enek bis kapan ning turu ae. Tegese yen kuwi dudu dewa. Kowe ngerti dhewe to Bathara Indra karo penyarian tak ajar ki mau. Ora ana sing menang tanding karo Wisanggeni. Merga dhewe ora ngerti pakku jenenge sapa. Klebu kowe he Bathara Temboro. Nganti ora gelem nuduhke pakku jenenge sapa. Lakon tak idak-idak sirahmu kowe. Kowe tak kandhani pancen dewa-dewa liyane Temboro itu goblok-goblok kabeh. Sing Waskita, sing pinter ki ya mung aku. Mosok? Iya. Ngerti pakku jenenge sapa? Ya mesti ngerti wong aku Waskita, tulisen men ora lali. Yen pancen kowe dewa pinter, pakku jenenge sapa? Kowe mudhuna ning Marcapada, yen ketemu satriya bagus sing jenenge Raden Mukidi. Ya kuwi pakmu. Matur nuwun dewa pinter iki Bathara Temboro. Apalan. No. Kok mesem guyu ngopo kaya wong bungai kowe Wisanggeni? Enek dewa pinter. Senengane kemeruh. Dewa sapa? Bathara Temboro. Bathara Temboro to? Ora Temboro ning Temboro. Teme duwawa. Oh iya Temboro, manut karo kowe aku. Pinter dheweke. Pinter ya mung banget kek. Pintere mapan ana nggon ndi? Ngerti pakku jenenge sapa? Yen pancen Temboro ngerti manut Temboro pakmu jenenge sapa? Panjenengane paring dawuh ning Marcapada, lamun ana satriya bagus kliwat ukur ya kuwi pakku. Jenenge Raden Mukidi. Sapa? Raden Mukidi. Ora Sarmadi to? Mukidi kaya nekat kowe ngeyel kowe.
Sik rapi enak to. Kowe tak kandhani ya. Sakjeke wong nanggap wayang ora nek critane wayang kok jenenge Mukidi ora nek critane. Kowe dihapusi karo sing jenenge Temboro kae. Padine kae ben slamet ora kok ajar mula le jawab ngawur ngono kuwi. Dudu karepe dhewe. Lah ya karepe sapa ngene? Wah karepe Temboro yen ngono. Dioyak diajar sak pole setan alas tenan. Temboro. Wait. Mandek. Pakku mau jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Pakku jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Kowe ngapusi karo aku. Loh. Kakek. Kek. Tak kira lek Temboro bae kakek Narada. Kek tangi kek sik yahene kek. Jare dewa ki ra iso mati. Dewa iki kena ing lara luput ing pati bareng ketiban tangane Bambang Wisanggeni tek ngletak kek. Kowe tangi yo kek. Kowe tangi yo yen kowe ra tangi kancaku sapa kek? Kakek tangi kek. Kakek Narada kowe tangi yo kowe aja mati. Ya ampun Niken Salindri teko. Endi? Oh, ketekan sinden jenggelek kaya ngono kuwi. Ah, kebangetan kowe. Bae dhewe parandene tibani tangan nganti kaya ngene iki. Lumah aku mau. Kalau ngapura aku ora ngerti kek. Nadyan kaya nglepolan kepiye aja leren aja mandek aja mendho. Sadurunge ana dewa sing gelem jlentrehne pakmu jenenge sapa kowe kudu ngamuk ning kayangan. Oke. Ana dewa gedhe dhuwur raine kaya barongan. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati. Ya. Kowe sing jenenge Bambang Wisanggeni. Dasar para nyata. Pakku jenenge sapa? Kowe ngawur, dapurmu ora ngerti malah takon karo aku. Kowe dewa goblok. Goblok piye? Oh. Pangapunten Paman Pukulun Bathara Narada.
Kula suwun ndika sumingkir. Kula badhe ngajar dumateng Wisanggeni menika. Kowe iki perang karo bocah menang ora kondang kalah parandene mbabar wirang Yamadipati. Pedahe apa to gunane apa kowe menang karo bayi wingi sore? Tur lamun to diteliti kanthi permati bocah iki ora kleru, sing kleru ki para dewa. Bocah iki mung takon, "Pake jenenge sapa karo para dewa?" Parandene malah dikroyok diajar angger dewa ngajar karo Wisanggeni karepe do piye? Mongko bayi iki dicemplungake karo Bathari Durga madyaning kawah Candra Dimuka. Aku tak takon karo kowe. Candra Dimuka ki dadi panguwasane sapa? Panguwaos kula. Durga nyemplungke bayi ning kawah ki ijen karo kowe ora? Mboten izin, kula mboten ngerti. Tegese dheweke piye nyepelekaken kalian kula. Lah ya sing salah Durga, kenapa sing kok ajar kok bayine? Setan alas tenan. Palukon laguning lekas kula kita linuding kidung kadung kadereng amor kepiye iki kek? Nah, ngene ngger Wisanggeni. Nadyan kaya ngapa lan kepiye yektine lelakon iki mung kanggo pasinaon. Ngajar karo para dewa aja gampang nyepelekake karo kabeh para kawula. Mula ripalungguhan iki lampung ta wis adreng kenceng tekad kita kepengin sungkem marang ramamu, aja wedi kangelan muduna mring Marcapada liwat Andorante. Dene lamun ta ing Madyapada jeneng kita ketemu kelawan satriya Madukara ingkang kekasih Raden Arjuna. Yen ketemu karo satriya sing jenenge Raden Arjuna, ya kuwi wong tuamu sing wajib ndok sungkemi lahir tekan batin. Yen pancen kaya ngono daya-daya aku nyuwun pamit ya, Kek. Ya. Duga-duga dikawa ati-ati aja nganti keri. Muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah gumiring kelawan jeneng kita. Dadya satriya sembaga wirutama satemah bisa dadi kaca brenggala tumrape para taruna ing sak jagat raya.